Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullahu taala wa nafa'ana wa bi ulumihi wa amadana bi asrarihi wa a'ada alaina min barakatihi. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Maqalah 72. Dua atau tiga? Tiga. Makalah 73. Bismillahirrahmanirrahim. Man wajada samrota amalihi ajilan fahuwa dalilun ala wujudil qabili qabuli ajilan. Man utawi sapa wong kuwajada wis ngrasakno sapa man samrota amalihi ing buahe ing hasile ngamale man ajilan lawan gigi ajilan lawan gigi tegese ning dunya ajilan ning dunya sapa wonge wis iso ngrasakno nikmate ngamal ning dunya bahwa mongko utawi ngrasakno kuwi mau bahwa mongko utawi ngrasakno iku mau dalilun dadi dalil ala wujudil qabuli ngatasé wujude ketrima ajilan ing dalem ning akhirat ajilan kelawan mengko tegese ning akhirat dadi kowe lek ning dunya iki kok wis iso ngrasakno enake ibadah enak, ibadah wis nyaman tidak dilakukan sebagai beban tapi sebagai kenyamanan rasa dalam hati itu menunjukkan bahwa amalmu memang sudah diterima oleh Allah kalau gampangannya kayak kwitansi kue ning dunia ini kok wis iso krasa enak ibadah itu cara wong nyelengi wis ana kwitansine lek wis tercatat. Sing dimaksud samratul amal ya apa to? Samratul amali utawi buahe ngamal. Sing dimaksud samratul amal kuwi iku wujdanul halawati ngrasakno enak, ngrasakno manis, enak piye ing dalem ngamal. Wa tanaumi lan menikmati bihi kelawan amal. Jadi menjalani amal dengan hati yang nyaman dan merasa enak. Enggak ada beban maksudnya ora krasa kangelan. Itu yang dimaksud samratul amal. Dan terus bisa ning ngono piye? Wa yutasawwaru lan bisa den temu sing akeh wae rasane bisa ditemu bisa iso dirasakno apa zalika mengkono-mengkono wujdanul halawah untuk bisa menikmati ibadah itu fi aksaril amali ing dalem make pira-pira ngamal carane piye iku bil muadzobati kelawan muadzobah muadzobah iku wong umum ngarani istiqomah utawa rutin tetepi ilmu atau berarti kelawan ngerutinakan ngetepi alaihi yang ngatasi amal ala halin yang ngatasi tingkah tak rohukang sengit sopo wong tak rohukang sengit sopo siro uas diskolin dan ngeroso abot lahu maring amal. Jadi di saat kamu merasa enggak enak, merasa apa jenenge ya enggak enak ngamal kawitan ora enak, abot enggak enak. Tapi lek mbok lakoni terus sesuai dadi enak. Oh, iya enak, pedes kuwi lek kawitan ya ora enak, tapi lek sesuai mbok late sesuai ya ketagihan malah jadi pedes. Enak-enak nganti akhirnya gak iso nyelpas apa ngerokok. Rokok iki lek kawitan gak enak.
mesti plekian sing mbuh piye ngono tenan kuwi. Tapi lek wis kulino rokokan ora rokokan ya gliyeng rasane. Mulane enek wong saleh kuwi sing kadung kulino tahajud kari-kari kebua belasan turu ora tahajud. Walah tangi turu langsung semaput. Lho enek wong saleh ngono kuwi ya. Orang iso salah tahajud semaput mereka apa ya kaya biasa ngopi orang ngopi no. Biasa jadi apa-apa kalau kadung biasa itu menjadi ketagihan hadau tawi kicara huwa ya ateku walibul amri apa kaprah-kaprahnya perkara tegese umume ngono kuwi biasane ngono kuwi jadi lek kowe takok menapa saged ngamal kok enak lho iso kowe iki iku mau lho ngrokok iku ora enak wis mbok lakoni kuline dadi enak dadi kadung kulino sesuatu sing dadi kebiasaan itu lama-lama menjadi kebutuhan kala dawuh sapa Badul Arifin setengah wong marifat laisa ora ana apa seun suwi-wiji menal biri saking kaapian apa ilawa dunang ilawa duna kejaba mesti maring arahe saiwun apa sing ana akobatun dalan sulit apa akobatun proses sempit dalan sulit ya tajukang butuh apa sae ila sabri maring sabar fiha ing dalem albiri sae apapun kebaikan itu mesti mengalami hambatan akobahi mesti ngalami hambatan yang mau butuh dihadapi dengan sabar. Sabar itu artinya jangan mundur. Paman mongko tahe sapa sabar sabar sapa man. Ala sidati ing atase kesulitane akobah. Kalau dia menghadapi kesulitan itu dihadapi dengan tenang, enggak panik, sabar, ahdho. Mongko bisa nekaaken sapa apa mang afdho mongko bisa nekaken apa sabar ila rohati maring kepenak wa suhulati lan gampang ya penak ya gampang ning di pokoke luar negeri ana wong kuwi bendina kuwi mangan sabuk besi. Jadi kopi ini apa jenisnya pak pemandu makan kecil itu dikai serbuk besi serbuk besi ya rakyat kira-kira ya sak pucuk sendok bendino sedino baik telur sak pucuk sendok kuwi selama 1950 sampai 1994 kira-kira tahun 44 tahun kuwi entek pesawat sitok kadhe-kadhe sesuatu sing koyok gak mungkin kuwi lek mbok preteli cili-cili ini omongane iki pas siji-siji lho to apa kok lek lakoni cili-cili entek akeh kuwi iki meneng-meneng ya meneng-meneng kuwi bendina mangan sak piring sedina telung piring. Kalau buat kelompoknya setahun gue pirang-piring ya. Telung piring, peng telung atau swida itu pirang-piring. 1080 piring, ayo entek nusak nali kom, belenek gue. Jadi ya seperti itu. Jadi itu orang-orang cerita, orang khayalan, kisah nyata itu, pengalaman. Jadi jadi bendina itu ngikir resi sesuai itu bekas pesawat itu entah jadi bendina itu dikikir siti ulang tahun itu ya jadi pesawat itu entah di pangan wong iya gue sudah ngelakuin gue mulai apa-apa gue pengen ngangkat siti ya gue pengen ngangkat sakar ora kuat gue sak tiba sak tidur tapi bendino mesti kuat
Ya sebenarnya cara ini ngaji ya, orang usah buruk sak Quran khatam orang usah bedino ya salembar salembar ini ya sesuai khatam Quran ini ya, berarti ngaji ya kita ini kira halaman ini saya itu moro-moro sudah separuh dulu ya terus meh separuh apa sepertelon ya. Jadi apa-apa ini memang kudu muadzabah. Muadzabah itu sedikit tapi terus. Mulane Kanjeng Nabi dawuh khairul amal, pekerjaan apa saja sajane mbok kuwi ibadah, mbok kuwi nyambut gawe, mbok apa pekerjaan itu yang paling baik itu maqal la wadama. Kecil tapi terus. Detik itu kira detik to. Detik itu detik ngono to. Kalau mau gawe titik tik menurut tak, tapi kan gak leren tik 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 itu terus gak tahu leren. Ibu moro-moro jadi dino, moro-moro jadi minggu, moro-moro jadi ulang ujuk-ujuk umur muntah. Jadi umurmu itu dilomi kedetian, umurmu itu pemaku itu jatah umur 90 tahun. Wih umurnya lagi tak nak orang langsung pun dikeruk. Pateni orang, biasanya lek pateni orang langsung. Jadi dilongi sak detik, tapi tahu terus sak detik, alah semua-semua entek mati yo nek. Lah iya. Jadi sesuatu yang dilakukan secara muadzabah itu memang luar biasa. Mulane diarani istiqomah kuwi karomah. Memang ditututi angel, wong istiqomah itu ditututi angel. Melaku saja kak, orang usah nggo sepeda motor melaku ae. Saja kak, tapi terus gak. Karo sing numpak sepeda motor terkena leren dulu rong dino kuwi. Sing melaku wis tok nggon sing numpak sepeda motor urung tok nggon. Paham ya? Mulane terus ana dungengane apa? Kancil karo apa? Kancil karo keok ya. Kaya mi gremet gitu. Istiqomah adik koncone akeh. Ya lah ini sing kancil wis menggeh-menggeh sing si putih santai wae. Jadi itulah makanya kita harus punya sistem, punya cara. Jadi itu pelajaran di agama kita seperti itu. Jadi ibadah kuwi nek sing ibadah sing nggel sak umur pisan jenenge haji. Enek sing setahun pisan jenenge zakat karo poso ya. Nek zakat karo poso setahun pisan. Nek sing seminggu pisan Jumatan. Nek sing sedina ping 5. Tapi bedino sampai masya gambarane masya ora iso ngadeg lah dikokon salah. Wis pokoke sing penting ana wektu sing memang secara terus istiqomah. Dan itu nanti akan nyaman. Kau ni sih cilik dia, menawa kon salat itu kau yang muangel menara di sabeti lah di sementek barang ono. Tapi nanti terus gede mulai kan. Arnisa orang dang sholat terus keturun itu tangi turu burung sah. Ono tak? Mereka terus mulai ono enak. Walaupun itu belum maksimal, kita itu model yang ini ya, model yang muadzabah ini nanti enake kuwi lek wis bar. Enake nek wis bar, wis bar salat yo wis pokoke santai. Tapi bar salat ngono. Pas salate kuwi ora penak, pas salate ngguyur kok dindi ya. Dadi lah sing dimaksud iki mau. Sing dimaksud samratul amal kuwi ora mung sekedar bar salat enak ngono, tapi pas salate luwes penak. Sawu bener. Jadi mulanya sampai tiga orang mu'alakun bil masjid artinya ini gantung di masjid sholat itu karena masjid rapuh wena mereka itu kadung berdinanya ngono sholat kompanya di rumah seorang nyaman orang koyok di masjid nah itu orang Jawa karena ini langganan apa-apa kena langganan jadi enak ngopi ya itu kayak seorang kuliner ada bubu dia ini kok gak ngopi rono ya orang enak gitu. Masih utang-utang ya di TKT sebutnya kisah rono gitu. Itu kulino maka di kulinak no nek wis di kulinak no akhirnya menjadi nyaman dan mudah wa inama yang mesin utawi sidah sing marah yang ngel apa tau kok
kawitan kok angel gua bawa nama yang sini yautai sidah angele ibadah mau iku mujahadatun nafsi merangi nafsu mergo angele kuwi mbekok nafsu kuwi summa mukhalafatul hawa nuli nulayani kesenengan summa mukabadatuhu nuli mukabadah kuwi ngangeli nirakati ngangeli summa mukabadatun nuling kangelan fikabat ya lho lakot kholakna lin sana ngono fi summa mukabadun nuring ngangeli fitar kidunya ing dalem berpayah-payah payah-payah fitar kidunya ing dalem ninggal dunya lek wis teruse nguri dhewe summa ladzatu nuli nyaman wa tanaum lan tegese penak. Jadi urute ngono kuwi kawitan meksa nomor loro terus moh menggo jadi maksa budal terus budal aja menggo lek ora menggo terus nambah gas iku muka badan lek wis engko tok tok tujuane wis ngono kuwi kawitan yo lara nyelingkrik sik ning sepeda ngono lara ngenjot sik kawitan muabot lek wis mlaku alah ngene ora usah waktu dewe sepeda itu jadi ini beda jadi ini kayak orang lepas sepeda ini orang paham loh orang ada jagranya kok gak rubuh ya bedanya loh padahal waktu ini kan rubuh kok gak rubuh ya ya mereka melaku mereka melaku ini si komah ini gak gampang rubuh. Wakala landawa sopan tepata batul gulam radhiyallahu anhu. Apa kliwat? Wa qala lan dawu sapa ta batul gulam. Kabatul laila, kabatus ngangeli sapa ingsun. Ngangeli ku tegese mendisiplinkan diri alaila ing dalem ngesolat mengi. Kabatu ngangeli ingsun alaila ing salat mengi isrina sanatan 20 taun. Semata na'am tunuli ngerasa enak sapa ingsun bihi kelawan alail isrina sanatan ya 20 tahun. Jadi ternyata untuk nguli nakno itu memang butuh waktu. Butuh apa ya wong Jawa kan pakulinan ku mau wong wis kulino sesuk seneng. Mas yo gak enak. Lho tenan kuwi, mas yo gak enak lah nek kulino sesuk seneng. Yes. Contoh sing gampang ya rokok ngono. Rokok kuwi lah sabune apot ngono. Disedot ki plekien ya to. Kawitan lho nyedot rokok. Ngono kawitan. Tapi ki sese terus enak ngono to malah suwi-suwi terus nek gak kuwi moh ngono malah. Wa qala lan dawa sapa sabit anul banani. Sabit al-Banani radhiyallahu anhu kabetul Qur'ana. Menani sapa ingsun Al-Qur'an ing Al-Qur'an isri nasanatan 20 taun. Mulai cilik sampai umur 20 kulino maca Qur'an akhire bangsa umur 20 munggah kuwi otomatis. Wa tanah amtulan ngrasa enak sapa ingsun. Bi kelawan Al-Qur'an isri nasanatan 20 taun. Wa qala lan dawu sapa batul ulama kuntu ana sapa ingsun. Iku akra umaca sapa ingsun Al-Qur'ana Al-Qur'an. Al-Qur'ana ing Al-Qur'an fala ajidu mongko ora nemu sapa ingsun. Lahu kedue Al-Qur'an halawatan ing rasa enak. Aku iki kawitan maca Qur'ane kaya kepeksa gak enak blas. Hatta talautu. Sehingga maca sapa ingsun ing Al-Qur'an. Kani kaya-kaya saat temen ingsun iku asma ungrungu sapa ingsun. Ing Al-Qur'an min Rasulillah saking Rasulillah sallallahu alaihi wasallam sampai rasane saking kulinane maca Qur'an sampai rumangsaku maca Qur'an kuwi aku ngrungokno teko Rasulullah. Lho lek wis pol-polan kuwi. Kaya-kaya aku ngrungokno dawuh Rasulullah sing maca Qur'an iki Rasulullah. Ya telu kang maca sapa Rasulullah ing Al-Qur'an ala ashabi. Ing ngatasé pira-pira sahabat kanjeng Nabi radhiyallahu anhum. Jadi kaya-kaya aku katut melok ngaji para sahabat. Aku lek maca Qur'ane rumangsaku kaya katut
melok ngaji para sahabat. Jadi suara Quran kudu koyo suarane Kanjeng Nabi. Mesti nyaman. Sumarufi tu mongko diunggahna sapa ingsun. Ila makomen maring makom faukau kang sak dure makom. Apa kuwi? Wa kuntu dhuwure neh piye? Langsung rungokno Quran koyo sangka Jibril. Wa kuntulan ana sapa ingsun iku atlu maca sapa ingsun ing Quran. Kane kaya-kaya sak temene ingsun iku asmau rungu sapa ingsun. Kuwi ngal Quran min Jibril malaikat Jibril alaihi salam. Yulki kang napa cara saiki yulki kang kang nibaken yulki kang mulang wis ngono yulki kang mulang sapa Jibril ing Al-Qur'an mulang ala Rasulullah ngatasé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Suma tasaddaqo nuli maringi sapa Allah Gusti Allah. Suma tasaddaqo nuli maringi sapa Allah taala biman zilatin kelawan kedudukan ukhra kang liya. Fa anal ana mongko tae ingsun ana ya ingsun al ana saiki. Fa ana mongko tae ingsun al ana saiku kaane kaya-kaya sak temene ingsun iku asma'u ngrungu sapa ingsun ing Al-Qur'an minal mutakallimi saking pangeran sing dawuh bihi kelawan Al-Qur'an. Fa indahu mong fa indah mongko nalikane wis teko manzilah iki. Fa indah mongko ing sandinge manzilah iki wajad tu nemu ingsun lahu maring Al-Qur'an ladzatan ing ladzat wa na'iman lan nikmat la asduru kang ora betah ora kuat nahan sapa ingsun anu saking Al-Qur'an sampai aku gak betah lek gak maca Qur'an. Oh, dulu gak maca Qur'an wis pengin macane dulu wis mergo rumangsaku kaya ning ngersane Gusti Allah. Cara sorokan ngono ditunggoni Gusti Allah. Wa ma zakarnau wa mau tawi cerita barang zakarna kang nutur sapa ingsun ing mak apa sing dimaksud kuwi rupane mak minal halawati saking mani sing ibadah wa naimi lan nikmate ibadah iku inama wang mestine iku inama wang mestine utawi mak iku wa utawi mak iku samratul amali diarani samratul amal buahe ngamal asohi hati kang sokeh kang bener al-mustaqimati kang istiqomah as-salimati kang selamat minarya isaking riya wa da'walan da'wa pengakuan. Jadi oleh ngaji ora mergo pengen didelok uang ora bener dadi lek pengen didelok uang lek wong ora karena sing delok ya ora sida ngaji ya ora ngaji kok pengen didelok uang lek ana sing delok ya ora sida ngaji. Nek ngaku iso, ngono lek pas awake kesel ya gak sida ngaji, lho. Iya ora. Tapi lek rumangsa Allah, lho lek rumangsa Allah ora tau leren. Ya terus berarti ngajine terus. Kala dawuh sapa Abu Thurab radhiyallahu anhu. Idza shadaqat kalane wis tenanan bener jujur. Idza shadaqat kalane wis jujur tenan sapa abdu kawula. Fil amali yang dalam oleh ngamal wong iki lek ngamale wis sidik tenan wis jujur apa bagus tenan sak tata kramane wong sing wis ngono kuwi wajah ta mongko nemu sapa abet ida sadaqa tetkalane wis jujur bener sapa abdu kawula fil amali yang dalam amal wajah ta mongko nemu sapa abet halawat tahu ing manise amal wis otomatis apa saja wis. Jadi apa ae lah pokoke mbok lakoni kanthi tenanan serius fokus walaupun kecil tapi dilakukan secara terus menerus itu menjadi nyaman. Qabla ayak malah sadurunge yen to ngamal sapa abet wae ngamal durung ngamal lho wis seneng dhisik sampai ngono. Dadi wong kadung desa penyanyi-penyanyi urung nyanyi urung munggah panggung lho wis sempeten dhisik wis memang itu dilakukan terus menerus wa a'malu tawi didirma wa idza akhlasa lan tetkalane ikhlas apa abet fihi dalam amal wajah tamokong dimang nemu sapa abet halawat tahu ing enake ing manise amal
oleh nemu oleh ngrasakno waktu mubasyaratil amal. Waktune nandangi ngamal lho ya. Jadi wong lek sing tenanan, sidik tenan. Sidik iki posisi amalnya bener. Bahwa dia merasa amal itu bukan dari dia, tapi dari Allah. Kuwi jar ngamal kuwi wis sempurna. Iku wis arep ngamal wis, tapi lek ikhlas, ikhlas tok sekan durung-durung sidik age ikhlas. Ikhlasul abror ngono. Kembali ke ikhlas abror, maka kenyamanan amal itu ketika bisa menjalani, ketika bisa menjalani. Sing latihan kaya sing tak omongne mau, nyamane amal lek sebar. Pas ngamal jan ora kuwi nak jelas. Apa wae nak kedawan nek wong maca suwar. Suwar nek ngaji kok lek wis bar wis Al-Fatihah. Iku berarti ku pakate ndek dhewe kuwi. Ndek dhewe. Nek nek dikur nek sing wis kulino tenan sidik tenan iku sik mau layasal iku wis sewenang ya sik layasal wis gele sik ikhlas tenan mulai ngaji semen ngaji wah oleh tambahan materi oleh tambahan sewenang nek iso menikmati tenan ngajine nek sing ora iso menikmati ya wis lengahan layasal yo ora ndang budal terus terus mulai assalamualaikum apa enak ke budal sonto kepeksa terus di, terus dihitung dhisik kenapa ada sing ya terus suasa kok rumbar ya terus ae ora ora penak ngene kati kena wis wis al-fatihah kuwi mesti urung-urung rasane enak e ngamal kuwi. Tapi lek wis iso tenan mulai sidik utawa ikhlas tenan wal a'malu ta'i amal al mausufatu kang den sifati biati sifati kelawan iki sifat nyaman iku mau iku makbulatun mesti diketrimo iku ketrimo bifadlillah kelawan anugerah Allah taala warata wustaka keterangan fil khabare dalam hadis apa layak balullah dawuh layak balullah layak baluran rimo sapa wa Gusti Allah min musmiin saking wong sing ngrungokno komentar wala muroin lan ora wong sing mamerno ngamal enek wong amal kok terus pengen ngrungokno piye komentare wong wong piye nek takok ngono barang kuwi iku wis ora wis ora enak ngamal model apa kata orang akhire akhire terus gak arep ngamal takok sik lah wong wong piye nek wong wong orang aku roga ngono terus ae mergo ora ora ning Gusti Allah dalilun nimang layak balu waroda fil fil khabari layak balu apa sing teko ngono dalilu khitabi dalile dawuh Kanjeng Nabi dawuh Kanjeng Nabi khitab anal amala saat temene ngamal asalimi asalima kang selamat minariyai saking riya ngono dalilu khitabi wis dadi mubtada wae dadi mubtada dalilu khitabi utawi dalile dawuh Kanjeng Nabi layak balullah memang sing didawuhna kan layak balu sebenarnya sing diomongna kan dawuh layak ora nampa Gusti Allah ora nampa Gusti Allah Allah ki ora nampa ngamal saka wong sing pamer ora nampa ngamal saka wong sing ngrungok-ngrungokno komentare wong itu menunjukkan dawuhnya itu dari lukita biutawi dari ini dawuh Gusti Kanjeng Nabi iku anal amala saat temennya amal asali makang selamat minar riak isaking riak wal sumatilan sum'ah ikum makbulun dan terima le enek sum'ae enek riake gak diterima berarti nek pengen diterima ya ojo enek riake ojo enek sum'ae mingkauli saking dawe kangi Nabi saking dawe Gusti Allah Azza wa Jalla innama yataqabbalullahu minal mutaqin
inamaya takoban angin meskine oh iya saya salah meneh khobarin ini min kaulihi wi khobarin ini kaulihi wi wes tak balen ini kok ngarep hadisnya ini biya wi layak balulahu min musmi'in wala murain Allah kuwi ora nampa ngamal sangka wong sing musmik musmik iki sing golek komentar wong sing ro wal muwala murain lan ora wong sing pamer itu kanjeng Nabi kok dawuh niku dalile ndi ngono dasare dalil fitabi utawi dasare dawuhe kanjeng Nabi dawuh sing dia dawuh sing iku mang anal amala saat temennya amal asali makang selamat minar riai saking riak wa sumati langsung ah iku makbulun dan terima dalilin diwi iku min qawlihi saking dawi Gusti Allah azza wa jalla innama ya taqabbalullahu minal muttaqin wi dalilin innama ya taqabbalu yang mestine tersonompo sopolo Gusti Allah minal muttaqin saking wong sing takwa wa qabulullah ta'ala utai penerimaane Allah ta'ala li amalil abdi maring amale kawula wa ridho lan ridhone abid ridhone Allah bi kelawan abid kalau Allah itu menerima amal dan lalu ridho kepada seseorang wa utawi qabul iku min sawabihi saking li amale wa ridho bi wa min sawabi saking ganjaran Gusti Allah al muajjali kang den percepat al muajjali kang den cepetaken kamaya kulo kaya oleh dawuh sapa al muallifu kiye muallif badhe sausih iki dawuh wa zalika utawi mengkono-mengkono utawi mengkono-mengkono apa mang utahe mengkono-mengkono samroh mengkono-mengkono ganjaran apa mang nyaman wa dzalika utahe mengkono-mengkono nyaman enake ngamal iku alamatun dadi tetenger ala wujudil jazae ngatasé wujude piwales alae ngatasé dalik alamat wujud alae ngatasé sapa abet fi fi dari akhirat ing dalam omah akhirat hasbama yakti kelawan milang-milang barang yakti kang teko apa ma fi kauli ing dalam jawi siki malif wujudan samarati to'a ajilan basyairul amilina bi wujudil jazai alaihi ajilan nanti ada makalah seperti itu hampir sama wujudan samarati to'ati utawi ngrasakno wujudan samarati taati utawi ngrasakno pira-pira buahe taat ajilan kelawan gigi ning dunya isih ning dunya kok wis iso ngrasakno buahe taat iku basa irul amilina dadi kabar gembirane wong sing padha ngamal dikabari apa? Dikabari gembirane biwujudil jazai kelawan wujude piwales alaiha ing ngatasé apa? Ing ngatasé taat ajilan ing dalem engko ning akhirat. Jadi itu kabar gembira bahwa kamu nanti di akhirat akan mendapatkan anugerah yang besar. Sekarang kamu dicicil dhisik tiga itu kenyamanan di sini. Wakala landau sopa Abu Sulaiman Ad-Daruni radhiyallahu anhu. Kulo amalin utai saben-saben amal. Laisa kang ora iku lahu kedhi amal apa sawabun ganjaran. Fis di dunia ing dalam dunia. Laisa mongko ora ana apa sawab. Laisa mongko ora ana apa amal. Guri-guri. Saben-saben amal. Kulo amalin utai saben-saben amal. Laisa kang ora ana iku lah kedue amal apa sawabun. Sawab ganjaran fi dunya ing dalam dunya.
iku laisa. Iku laisa ora ana lahu kedue amal. Fil akhirati dalam akhirat apa jazaun piwales fil akhirati dalam akhirat. Nek ning dunya ae ora enek rasane, ning akhirat ya mesti ora enek piwalese. Fa hasala mongko dadi hasil min hadza saking iki keterangan. Apa anna wujudanal halawati satemene ngrasakno nyaman nyamane ngamal fa wujudanul halawati nemokne manise ngamal iku alamatun dadi tetenger ala wujudil qabule ngatasé diterima al muqtadi kang bisa natrapaken bisa ngasilaken li wujudi ridho maring wujudi ridho wa aril wal jaza ilang piwales. Walidari kalan krono iki dawuh kola dawuh sopo al Hasan radhiyallahu anhu tafak itu apa tafak enak nune orang wonten tafakoduna padha golek ana sira kabeh. Iki nganggo apa bahasane nganggo bahasa kanggo bahasa apa lek ngarani khobar bahasa-bahasa pengabaran tapi maknane perintah tafakoduna padha golek ana sira kabeh al halawata ing manising ibadah fi salatin ing dalem telu. Kowe lek pengen roh ngono. Enake ibadah iku manggone ning perkara telu. Nomor 1, fa in wajadtumu. Mongko lamun nemu sira kabeh ing halawah. Fa basyiru mongko bungal sira kabeh. Wa mdu lan padha nerusno sira kabeh likastiku maring tujuan sira kabeh. Ngono, nek kowe ning nggone perkara telu iki kok iso ngrasakno enak. Ngono. Gule ana ning kono, lek iso ngrasakno enak, lah terlangsungkan terus. Bapak, kegembiralah kamu melanjutkan perjalanan menuju Allah. Tapi fa ilam tajidu. Wa ilam tajidu lan amun ora nemu sira kabeh ing ing apa, Mang? Ing halawah. Lah ora nemu halawah. Fa'lamu mongko ngerti ya sira annal amal annal baba sak temene pintu iku muhlakun wis dikunci. Kapan? Nomor 1 inda tilawatil Quran nalikane maca Quran. Kowe maca Quran kok gak krasa nyaman. Iku berarti wis tertutup Quranmu kuwi ora terkirim. Nomor 2 wa inda dzikran nalikane zikir. Nomor 3 wa inda sujudi lan nalikane sujud. Nek telunggon kuwi kok gak iso ngrasakno nyaman. Berarti wis belas sinyal atimu ora muncul. Berarti wis apa nek karane? Terkirim. Ora duwe sinyal. Wong mesin iki ana getarane kok ora nek getarane. Via SMS Gusti Allah kok ora roh, itu berarti HP-ne macet. Gue jadalah nambahi sopo gue ruhuliane Abdul Hasan. Wa indas sodakoti lanalikane sodako wabil ashari lanalikane waktu sahur sholat bengi maksudnya. Jadi gue maca Quran, zikir, sujud, sodako utawa sholat bengi kok gak nyaman. Iku berarti atimu urung ana sinyale. Wa kilalan cendawaken fi qouli ta'ala ing dalem nafsiri dawala ta'ala waliman khofa maqama rabbihi jannatan. Ngono. Apa swargane kok loro men iki? Waliman lan iku kedhewe wong. Khofa kang wedi sapa man? Wedi iku tegese mulyakno, menghormat maqama rabbihi ing maqam ing posisi pangerane man, makome pangerane man. Kemuliaan keagungane pangerane man. Jannatani utawi swarga loro, orang yang bisa
bisa merasa takut dengan keagungan Allah, orang itu akan mendapatkan dua surga. Ana sing nafsiri apa dua surga kuwi? Kala dawuh sapa sing mufassir. Kala dawuh sapa mufassir jannatun yaiku swarga. Mu'ajjalatun kang digigi tegese ning donya iki. Apa itu wa yaqai jannatun mu'ajjalah? Iku halawatu taati manise taat waladzatul munajati lan lezatnya lezatnya munajat wal istiqnasi lan ngrasa tentrem bifununil mukasafati kelawan macem-maceme pira-pira mukasafah wa jannat titik mukasafah nomor loro wa jannat tun muajjalatun lan swarga sing ditempo sing kongko. Apa itu ya utahe muajjalah iku fununul masubati macem-maceme ganjaran wa ulumu darajati lan uhure derajat. Fakultu mongko ana mongko dawuh sapa ingsun wa dzil halawatu taiki halawah utawi suasana nyaman ning ngriki ibadah almarquratu kang den tutur iku latakunu ora ana apa hadzil halawah ora ana iku illa fi maqamil ma'rifati kecoba yang dalam maqam ma'rifat al-khosot ikan khusus untuk bisa merasakan seperti itu harus sudah masuk pada maqam ma'rifat yang khusus. Jadi ya semuanya kuwi orang maqamnya orang maqam khusus gak iso wahyautawi dimen wahyautai ma'rifat iku alatikang dimen wayautai halawah, halawah orang ma'rifate wayautai halawah, rasa manis yang ada dalam ibadah itulah alati kang tunafi kang bisa ngilangaken apa lati kang bisa ngilangaken fa'ile nguri alati kang tunafi kang bisa ngilangaken yang halawah wal maksiatu maksiat. Ya rasa nyaman itu akan hilang kalau kamu berbuat maksiat. Itu otomatis. Pilatin dawa kendibati mari setengah ulama ditakonaken. Hal ta'rifullah. Hal ta'rifullah sama niku nggih makrifat Allah. Hal ta'rifuna tempun makrifat sampean Allah ing Gusti Allah. Fakudiba mongko muring-muring sapa ba'duh. Alas saile ngatasé wong sing takok. Ngono. Takon napa kowe goblok menurut kowe. Lah nek aku ora roh Gusti Allah masa aku nyembah. Ngarane nyembah ya mergo aku roh. Wa qala lan dawuh sapa batuhum atarana to ningali sira ning ingsun iku akbudu akbudu. Nyembah ingsun man ing pangeran la arifu kang ora kenal sapa ingsun ing Allah. Dan aku ora makrifat ora kenal masa nyembah. Faqala moko dawuh sapa moko faqala moko dawuh. Sapa ba'duhum lahum maring sa'il, tambahi ne dawuh neh. Awa awa taksiman ta'rifu. Awa taksi ana to wani maksiat sapa sira. Man ing wong ta'rifu kang kenal sapa sira ing man. Kuwi lek wis kenal wani kowe maksiat ora wani. Kenal tak lho sira wani, ora usah ngenteni arep disiksa bareng ora usah. Monggo lek wis ngro sapa iku sira wani kowe. Wong ilalan den takonak libati maring setengah ulama, bima ta'rifu annaka arif tahu. Tetengere apa lek kowe makrifat ngono. Bima lawan apa ta'rifu ngerti sampean annaka sak temene sampean iku arif tahu wis makrifat cara sampean luwih Allah. Sampean kok ngaku iso makrifat iki tandane napa? Pakola mongko dawuh sapa batu lam aksid ora nejo sapa ingsun mukhalafatahu ing nulayani Gusti Allah illa warada kejaba mesti teko krentek teko krentek ala kalbi ing atase ati ingsun apa istifyaun rasa malu minus saking Gusti Allah aku nek aku arep maksiat arepe ngono lho aku nejo ngono tok durung sampe pengen nejo tok
aku nejo arep gak ibadah, arep gak sholat, arep gak jamaah. Ngono iku ning atiku wis ngisi. Mergo wong ditimbali Gusti Allah kok ora dan moro, no isin kowe, ora kok perkara wala gak moro kok dikepuki, ora ngono. Wa qala lan dawuh sapa Ismail bin Najib radhiyallahu anhu. Iya. Atawunu tawi ngentengaken ngremehno. Atawunu tawi ngremehno bil amri kelawan perintah. Diperintah Allah kok diremehne terus disemayani sesuk ae wis engko ae ngono kuwi jenenge ngremehno. Nggih gampang. Ngremehno bil amri kelawan perintah Allah iku min kilatil ma'rifati mergo saking setitike pengertian bil amri kelawan perintah Allah. Anane wong kuwi ora nglakoni perintah Allah mergo ndek gak ngerti. Apa gak ngerti lek perintah iki penting. Lek mesti lek ngerti mesti ya dipentingno. Final isyana. Monggo sak temene wong sing maksiat. Fi khalil irfani monggo ing dalam tingkah makrifat iku baidun ora mungkin. Wong makrifat kok sampai maksiat iki ora mungkin. Fa'il waqa'at mongko lamun tumiba minuh saking sapa mang minuh saking wong ngonoe fa'il waqa'at mongko lamun tumiba minuh saking abet apa zalatun kesalahan au hafatun tegese kesalahan bihukmin dimu'i au hafwatun ya apa bak ya wa idha wako'at fa'in wako'at mau kelamun tumi buat terjadi minu saking abet apa zalatun kesalahan au hafwatun utawa kesalahan dihukmin kelawan takdiri Allah. Kalau suatu ketika dia ditakdir melakukan kesalahan wa kanalan ono apa amrullahi perintah Allah perkarane Allah iku kodron kepastian makdurun kang mesti pesthekake wajah ada mongko nemu sapa wong lama halata kelawan mesti lidani kamarin mukono-mukono kesalahan nang nemu murorotan ing rasa rasa pahit wa alaman nang tegese lara fi qalbi ing dalam hati iman. Jadi akhirnya gak kuwenah mergo dipaksa Gusti Allah melakoni maksiat karena takdirnya, maka dia merasa enggak nyaman. Mulane fawujudan wa dhil murarati. Monggo tahe nemoni iki rasa pahit wal alamilan lara. Fil maksiate dalam melakoni maksiat, wali ane mau lek nglakoni taat ngerasa nyaman, ngerasa nikmat, tapi lek nglakoni maksiat jan ora penak. Wong ngono kuwi ku alamatun. Iku alamatun dadi tetenger ala sihati mawujida. Ing ngatasé sehate benere barang. Wujida kang ditemu apa ma minal halawati saking rasa nikmat wa na'imil tegese nikmat fi taati dalam taat. Mesti waliane. Lek kowe kulino ngopi ngono. Kok moro-moro ora ngopi, mesti ora enak ya ngono to. Ora enak. Wong kulinane taat kok maksiat mesti ora enak. Wis wali yo kulinane maksiat kok dijak taat ora kerasa. Wis otomatis kuwi. Wadi moko ta iki halawah. Iya yo halawah iku al halawatu. Halawah rasa enak. Alati kang ya kang utawi hadhihi iku al mizanu dadi timbangan lil amali maring pira-pira ngamal al makbulati kang den trompo. Wa ghairul maqbulati kang lan kang ora ditampa. Maka dari situ bisa diukur ngono lho. Bisa diukur amal itu bisa diukur diterima atau tidak diterima ya karek kowe dhewe lek ndelok atimu. Kowe pas ngamal krasa penak apa ora? Lek ngamalmu nek atimu penak ya berarti ngamalmu ditampa. Lek atimu gak penak ya berarti ngamale ora ditampa. Ngono ae wis ora kok piye-piye ono kamar kaya keterangan Jakarta kang mutur sapa ing sunu ing mak wa mal halawatu ana punutai halawah alatikang
rasa nyaman yang ditemukan alat ikan ya jidu kang nemu akan haing halawah min duni ahli hadal makomi saking liyane wong sing dudu ahli ni hadal makom enak wong durung makrifat wong durung makom kono kok iso ngerasa no enak lah itu perlu dicurigai paham ya perlu dicurigai kaya sing tau tak ceritane itu enak wong nek jamaah ra iso khusyuk. Tapi nek salat ijen iso khusyuk. Kuwi perlu dicurigai. Aja ora mergo penerak syariat. Wong syariate dawuh lek jamaah kuwi 17 derajat. Lah kok kowe arep duwe pinemu lek salat ijen kuwi luwih apik mergo khusyuk ngono ta. Iku berarti ijtihade sapa kuwi? Wis ijtihadmu dhewe lah. Lah kok nyaman ya ngono ya. Nyaman toh? Salat dhewean nyaman tapi lek karo ngake gak nyaman. Sakjane sing nyaman itu mergo keturutan karepmu apa mergo diridani Allah lah kuwi. Nek tak diridani Allah mesti kuwi nyamanmu gak ning ngono. Nyamanmu lek jamaah. Wong dhewean kok rido. Iya lho. Yo. Iku mesti ada salah logika. Jadi lek enek wong ngrasakno nyaman tapi makome ora makom ikhlas iko mau fi ba'dil ibadate dalam setengah ibadah maka fa madkhulatun ngono nyaman sing ngono kuwi ku madkhulatun klebon cacat maklulatun tegese cacat ngono iku isih kurang ngono tapi ora elek hati-hati lho ya hati-hati ya terus beh. Baiklah lah, tidak usah ngamal, tidak usah ngono kok. Justru kuwi ilah fi'ma kejaba tujuan dia akan tetap yang dalam ibadah yang enak itu mau ngono. Tujuannya apa? Mintan sintil ibad mintan sintil ubadi saking ngiyataken wong sing aling ibadah lil muadobati maring netepi alal ibadah ing atas ibadah. Ngono lho. Berarti kenapa kok tetep dipaksa karo kiyaine kanggo jamaah, kanggo niki, kanggo niku sajane kan dalam rangka tansyid supaya giat. Ibadah iki lek ibadah bareng-bareng karo ibadah ijen ku enteng ndi ngono lho sajane. Ku tansyid jenenge. Nek bareng-bareng semangat, tapi lek ijen ora semangat. Ngono kuwi iku jenenge tansyid. Ya enggak apa-apa seperti itu, memang iki jenenge apa? Latihan riyadhah ya ngono kuwi. Aja kok terus ujug-ujug kowe pengen ma'rifat ya engko dhisik. Tapi sing jelas wal halawatu utawi rasa manis alal itlaki secara mutlak. Iza wajata tatkalane wis nemu ha ing halawa sapa al amil wong sing amal fil amale dalam ngamale iku layam bagi ora sayuk culah keduwe amil apa an yatifa la iki sing perlu diati-ati nek kowe wis roh rasane nikmat ibadah aja sampai nafsumu nyelonong melok ngrasakno kuwi la iya terus arep digunakno nikmati kan mbok pamerno wong lho. Ah kuwi salah iki nek ora jamaah jan ora enak atiku. Terus muncul ujub baru ngono lho. Lah akhire mbok pamerno wong neh. Lah kuwi penyakit anyarne sing kudu mbok atasi. Angel lho. Jadi upama kuwi wis nemoni manis ku mang, aja mandeg langsung balik ning Allah. Layam bagi ora saik culah kedue. Amil apa ayake feng to mandeg sapa amil ma'ah sertane halawah wala yafrahu lan ora lan aja no wala yafrahu wala yafraha wala yafraha lan ora bunga sapa amil pihak lawan halawah wala yaskuna lan ora anteng sapa amil ilaiha maring halawah aja mandeg ning kono tujuanmu kan ning Allah ya wis bablas ning Allah aja terus wah enak ya sholat ini sesuk tak ngaji apa tak sholat neh yang kedua itu wis bahaya gitu. Berarti kalau mau buddha sholat mergo Allah apa mergo pengen enak nah wuhi jadi sejenak walayas pun wakadhani kalan kaya mengkono ojo ora sayuk jo aidon kalimale layam bagi ora sayuk jolau kedua amil opoan yaksida
yen to nejo sapa amil bi amali kelan amale amil ilana iliha maring mikole halawah lima maring barang lakukan tetep kedui amil via ing dalem halawah minan lazati saking enak wal hadilan tegese enak mergo kadang-kadang kuwi nafsune muni ngene penak rek ngamal sing wis iso khusuk ini penak apa sembarang malah jadi enak wis lek ngono aku tak ngamal ngono ben oleh enak lho Allah ora katut to dadi akhirnya menggo ning mengandalkan amal untuk mencapai halawah padahal halawah itu sing ngirimi Gusti ngono lho ojo lali mbek Gusti Allah ya. Mergo sistem sing ngene iki mang fa inna dzalika mongko sak temene nejo ngamal untuk memperoleh halawah. Halawah itu jangan jadi tujuan, tapi halawah itu menjadi tanda saja. Paham ora? Kowe sinau ben oleh rapot apa sinau ben pinter? Nah, kuwi ngono. Enek wong sinau ben oleh rapot ya enek. Mulane akhirnya piye? Sing digoleki ya soal-soal sing dino soal itu, mbok pinter ora pinter sing penting pas ditakoki iso jawab ngono. Mari ngono goblok nek. Nah, kuwi. Dadi wong sing mburu ranking ngono. Kuwi ya padha ya semangat mburu ranking semangat mergo oleh ranking ku nyaman ning ati. Tapi ya oleh ranking gak oleh ngelmune. Paham ya? Aja-aja salah ngono. Ngamal enak ku pancen yo enak wong kuwi tenger ngono. Rapot kan ning tenger. Tapi sing marang pinter rapote apa wonge? Ya kuwi kujune kuwi kudu golek pinter aja golek rapot. Dene dikai rapot itu sekedar ditampa ngono ae ya. Ya. Aja kok mbok uber aku tak sinau sing tenan. Engko ben ranking ala wis bar kuwi goblok kowe. Fa inna dzalika moko sak temene mukrana sak temene mengkono-mengkono nejo ngamal kanggo oleh halawah iku mimma termasuk barang yang daku kang bisa nyacatakan apa ma fi ikhlasi ibadatihi ing dalem ikhlase ibadah amil wasidqi iradati lan nyacatno sidik benere iradah amil maka sidkul iradahnya kemauan yang benar menjadi hilang menjadi cacat. Dan terus piye wal yakun lan becik ana apa iktinauhu perhatiane amil bihusulaha kelawan hasile halawah. Jadi kalau dia terpaksa memperhatikan halawah itu bukan untuk menjadi tujuan tapi litakuna supaya ana apa halawah iku mizanan dadi timbangan li amali tegese kedue pira-pira ngamale amil wa apa iki mizanan nunmu iya no mem kha kaf langsung wa muhkan ngono ae mizanan di amali wa muhikan lan kang dadi apa muhikan kuwi blak ngerti blak ala rek-rek kowe biyen jaman biyen rek pengen nulis api terus digawe burem apa kertas yang semerawang tuh kowe iso eh apa ku wa muhkan lan blak-blakan apa kowe blak-blak blak-blakan cara saiki apa itu karbon lho ngerti karbon fotokopi wis menawa wa muhkan ada di fotokopi li ahwali maring pira-pira tingkae sapa mang amil fakot moko bloko. Jadi nikmat yang kau rasakan itu bukan tujuan karena itu hanya sekedar tanda bahwa kamu punya yang asli di akhirat itu loh maksudnya tujuannya dudu kuwi. Qala dawu sapa al-wasiti radhiyallahu anhu istikhla'u at-ta'ah sumumun qatilah. Istikhla'u ta'ati utawi golek, golek segala golek lho ya. Nek ngerasa gak apa-apa tapi lek golek. Istikhla'u ta'ati utawi golek manise ibadah. Golek manise
ibadah iku sumumun qatilun dadi racun sing iso mateni ikhlas. Yo bahaya meneh jane mang kongkon enak lho ora dikongkon. Lek kowe ngrasakno enak, kan ora dikongkon to. Nek kowe ngrasakno enak, berarti dikei rasa apa kowe sing golek? Nah dikei ngono lho. Nek kowe dikei rasa enak karo Gusti Allah, bunga mergo iku ngono anugrahe Gusti Allah. Ora kok kowe golek sing dikei enak, ora sopan ngono lho. Lek kowe kok ujug-ujug dikei sisane unjukane abae, bunga kowe mergo ora kabeh santri oleh mangan sisane, ngono ta ya. Tapi nek moro-moro aku mbok buka babak, kula nyuwun sisane jenengan, Bang. Yo ora sopan. Paham ya? Nek dikei bunga, tapi lek kowe ngrebut kuwi dadi elek. Paham ya? Aja sithik lho kuwi, aja sithik. Kowe bingung nek jare mang kongkone ora dikongkon. Dikandani lek kowe ngamal kok kerasa enak. Kuwi bunga mergo iku tandane lek kowe ditampa karo Gusti Allah. Dadi bungane mergo ditampa Allah kuwi ngono lho. Ora kok terus lek ngono aku tak ngamal ben enak ya kleru. Paham ya? Hati-hati. Jadi istikhlak kuwi sing salah duduk rasane, tapi keinginan untuk merasakan itu enggak boleh. Ngono. Dadi kaya enak jajal kak ngandel. Lah kowe moro-moro nuwun sewu. Nek bocah wedok kok moro-moro mesam-mesam kowe ngono. Wis seneng kok berarti cah kuwi tertarik karo kowe lho ta. Tapi lek kowe sing njaluk mesem, awas kowe gak mesem. Iki sido penak ora? Iya, penak ngono lho. Dadi njaluk diesemi karo diesemi ku beda lho. Kowe gak diesemi, pengen diesemi iku mesti gak kowe enak kabeh ya. Kowe ngomongnya ya ora sopan sing mbok omongi ya dadi ora penak kowe sapa dikongkone mesem-mesem awas PK mesem gak jatuh iki. Cita-cita mesem malah tuh malah ngono tak cita mesem malah. Kulo kowe sing njaluk mesem tapi lek kowe ora njaluk kok ujug-ujug kono mesem bunga kok mergo berarti bocah kuwi tertarik karo kok iso mbok tolak eman-eman ngono lho dadi. Jadi hati-hati loh, kacak sidik ngono tok. Nek ora ngrungono tenan ngaji ngene iki ya bingung kowe. Lho, mong jare wong ngamal sing bungah kuwi berarti regane larang mergo ngono. Nek ngono lah bungmu tuh nek ngono iki lho dadi salah. Nek ngono aku tak ngamal ben penak wis kleru neh wis. Jadi merasa enak itu anugerah Allah, tapi mencari enak itu gak sopan terhadap Allah. Jadi segala mencari ya, mencari. Sekolah filato filminan. Astagfirullah alazim al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka an kulli sahabati Rasulillah ya ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa tamdilana biha jami'al hajat wa tutahiruna biha min jami'is sayyi'at wa tarfa'una biha indaka 'ala darajat wa tubaliguna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati 'amma yasifun. Wassalamun 'alal mursalin walhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.